Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo lur, ketemu maneh ning Yuda Motor Banyuwangi. Sepurane wis sawi upload video. Akeh sing tekokne, "Mas, ning ndi ae Mas kok ora upload, Mas?" Lah ya kuwi isih suwibuk sik lur. Oke, iki saiki arepe mereview unit. Nah, iki unit ning mburi iki ya wis gak sepiro akeh lah, coba direview sitok-sitok lur. Mengawali video lagi ya lur, ditelateni ae sithik wae. Oke, monggo disaksikan iki videone. Ya garek beberapa unit iki lur, garek yes NR15, enek CBR, Ninja RR iki. Ya ditelateni sitok-sitok ya. Oke, monggo disepil sitok-sitok lur. Oke lur, piye kabari kabeh, muga-muga diparingi sehat, dilancarne rezekine. Oke, monggo diawali hari ini dengan hal yang baik, semoga memberi manfaat kita untuk kedepannya. Oke, untuk hari ini nah iki ono R15 lur 2014, lettere asli P Banyuwangi. Warnane favorit lur ya, warna putih paduane karo warna biru Movistar. Nah, warna andalane Yamaha kan iki dipadokne putih. Iki lek ngarani R15 yang GP lur. Lek sing Movistar polos biru kabeh. Nah, iki lek ngarani R15 GP tahun 2014 lur, keluaran pertama, pajake sik bulan 7. Unite ya wis lumayan lumrah, apik. Sik mulus. Ya mau tipis-tipis peleke kuwi di nganu lur, peleke wis dicat warna apa iki? Warna gold tapi rada enek ijone sithik ngono kuwi. Iki lampu-lampune ya sik apik. Lampune iki di skotlet, di model ireng tapi padang. Nah, iki teko sampinge R15 murah lur, rega 13 ae lur. 13 juta 2014 asli P Banyuwangi. Unite ya terawat. Monggo langsung di WA mawon. Lah iki sebelahe ono CBR facelift 2018 iki lur. 2018 warnane hitam putih. Nah, iki penampakane pedae mulus lur. Cuma spione iki gak ono iki spione. Spione onoke ngono iku karo handle iki ya wis variasi tapi ya setil lah, apik lah. Iki teko samping. Nah, R15 CBR facelift 2018. CBR facelift 2018. Regane 18,5 lur. 2018 iki pajeke full. Sampai ngorok-ngorok pajeke wis aman. Ban-bane yo mburi yo anyar lho. Nah kuwi bane mburi yo sik gres. Oleh bodine jok tekon lur mulus. Orsinil mulus. Bodi-bone nah kinclong. Bane ngarep. Nah, lumayan setengah pakai bane ngarep. Lumayan. Nah, iki 2018 asli P Banyuwangi lur. Regane 18,5 ae wis. Ya iso nego lah, pokoke engko dicek nang omah karo ngopi ngono karo nego kan pokoke enak. Nah, iki andinge iki Ninja RR lur 2014. Iki 2014 plate P Situbondo. Kuwi plate P Situbondo. Iki minus pajeke mati. Nah, pajeke mati mulai 2021. Pajeke mati mulai 2021. Barangnya apik. Barangnya enake ngene iki wis pokoke. Lagi enake knapote wis racing. Kuwi Mahyoto rupane kayak ngono lur. Suarane po enak tak jamin. Sesuk tak tokne lah, suarane po enak kuwi. Iki mati 2021, plate sik urip. Dadi pajek tok matine lur. Iki. Nah, iki. Apik lek pedae, tumpakane wis penak wis. Apik pedae. Iki regane 18,5
wis udah loro iki padha wis gak apa-apa wis. Ya iso kurang, engko garek didelok. Engko wis pinter-pinter rek ngenyang lah ngono kae lah. Iki 2014 lur, rega 18,5. Wis penak jariku wis, plate asli P. Asli P gak mutasian lur, iki asli kabeh, asli P kabeh. 2 tak 18,5 lho padha karo CBR iki piye iki. Nah, iki andinge nek iki CBR pisan iki. Iki yo taune padha 2018. Tapi iki sing warna ireng dop asli wis. Iki tangkine asli iki. Ireng dop. Nah, iki diskotet lur. Diskotet kabeh tapi asline iki. Iya asli wis, asli irenge yo ngene iki. Nah, cuma iki diskotet ireng dop. Roto wis, ya iki nek keplar-keplare iki lur. Bane yo wah sik apik to ban-bane. Peda yo penak iki. Cuma enek alate sini iki spione. Enek iki visore ya enek iki. Iki letter Bali. Letter plat Deka. Pajenge anyar. Tas ganti plat bulan 7. Bulan 7. Regane padha lur. 18,5 2018. Motor fairing murah-murahan ae wis. Apik barange lur, orsinilan. Bane ngarep mburi ya sik. Sayem wis. Wis apik. Iki dadi pedah telu iki mau ceritane regane padha. Iki pedah telu regane 18,5 kabeh. Iki pedah badongan ini iki. Lek iki mau 13 juta ae oleh. Iki 2014. Wes pindah rene neh. Nah, iki ana neh iki Vision Advance iki lur. Apa to Vision Advance iki? Vision Advance iku mesine kuning. Nah, kuwi mesine kuning karo ndase beda lur. Kalau dibandingne Vision karo iki beda. Iki Vision sing biasa mesin putih. Nah, lek iki Vision mesin kuning. Iki ndase kan ngene gitu lho. Nah, iki enek lincipe niki. Lek iki rodok pepres. Nah, rodok pesek lek iki rodok pancung ngono iku lah. Iki 2015 lur, plate Banyuwangi anae wis. Lettere P Banyuwangi. 2015. Warna putih paduan kombinasi warna ireng. Iki pedae apik wis mending pedae kita. Ya, mending lek pedae. Nggih. Apik pedae. Wis ngono wis. Iki regane murah ae lur. 11.200. Vision Advance 2015 rego 11 jutaan untuk Vision Advance dulu. Wis enak wis regane wis. Monggo digas wis. Iki pedae monggo digas. Lah lek enek sing golek reng sore neh iki yo enek iki. Vision 2014. New Vision warnane merah putih merdeka. Nah, iki lettere yo pokoke Banyuwangian ae lur. Iki wis to. Banyuwangian ae mesine wis pokoke garing-garing lur. Lah wis aja kuwatir, mesine garing, bodi-bodine yo mening-mening. Iki penampakan teko sampinge. Nah, iki ngarepe ngene iki. Bane. Nah, kandel wis. Monggo. Iki 2014 lur, regane 10 juta wis. Karo iki kacek 1 juta. Iki mau 11.200, iki 10. Lah kacek 1 juta 200, kacek setahun. Wis garek sampean-sampean kabeh iki pengen sing endi ngono wis monggo. Nah iki to. Lah lek andinge nek iki padha kembar. Lah kok sak pajek-pajeke padha lur. Iki bulane 6, iki bulane yo 6, taune yo padha. Regane padha ae lur. 10 juta ae wis gak apa-apa wis. New Vision 2014 cukup 10 juta ra apa-apa wis. Monggo tangune padha. Iki Visione ana 3. Wis iki ana neh iki lur, pedah rada langka iki.
Sama ngerti apa gak apa iki ayo? Iki lho bedae tulisane ning ndi to, Dik? Nah, iki tulisane. Nah, bison gandeng. Iki bison sing injeksi lur. Taune 2015. Iki tahun 2015. Pajeke yo sik dawa bulan 9. Wah, bane iki lho. Payuh. Wah, anyar bane. Warnane apik lur. Warna oranye karo ireng. Setil bedae kategori istimewa lagi wes 0 sepet dan body nih payu mulus. Oke, bison 2015 ki teko bokonge ngene iki lur, lek bison sing injeksi lur. Ki injeksi yo. Nah, iki diwaca sik lur. Fuel injection. Nah, iki. Nah, bison 2015 injeksi. Lek enek sing ngidam niki barange angel ora mesti oleh. Oke, yes, jan syukur iso nemu nih. Mesinnya waras dan mesinnya. Ayo istimewa lur. Ayo. Sip. Iki regane 10,5 ae. Regane lek karo Vision 2014 lek kacek 500 men lur. Iki injeksi ke barang langka. Wah, sip wes. Apik lek barange. Tenan wes, apik. Sama ndelok iki insyaallah kok anis gak kecewa lah, apik lek iki. 10,5 untuk bison. Iki kabel lengkap urip lur kecuali Ninja. Nah, sing iki mau terakhir pajake mati, liyane urip kabeh wis. Iki pajake mati mulai 2021 lho. Plate sik urip. Nek liyane iki walah sayem wis urip kabeh. Andinge iki lho apa iki sewetil iki. Iki tas oleh lur, iki urung tak buka, iki spotlightan kabeh iki ya. Nah, full. Pokoke full spotlightan. Wis, iki garek buka itok nggo wis. Iki Ninja Jet lur. Ninja Jet 2013 asli P Banyuwangi. Ninja Jet 2013. Wah, barangnya super, knalpotnya double. Akrapoviknya double iki lho. Wah, barangnya apik tenan. Tumpakane sama jajal wis mesti gak kecewa lagi wis. Oh, enak tumpakane. 2013 plate Banyuwangi lur. Oke, Ninja Jet iki sing apik iki lho lur. Wah, motone sok kuwer kok ngene iki lho. Suwer. Iki karo Jet 800 padha lur. Sing petang silindernya padha motone gini iki. Iki kan 250 karo karo ikine 2 silinder wis padha karo Ninja injeksi sing sampean roh badongan kae wis. Tapi iki gak badong. Boleh gawe tumpakan jarak jauh penak niki. Ndeloken teko kene nek. Penak setirnya ndaplang. Iki jan ditutup skotel kabeh lur. Kita. Lah iki lho warna asline. Iki sing jero iki asli. Putih kok enek biru-birune lho lek sing asline. Lek sing putih rada kuning-kuning iki skotel kabeh. Iki putih sampai ayo putih kok ngene iki. Engko gak kelontokane ben sampean pangkling wis. Iki sak ndas-ndase lur. Iki skotletan kabeh. Kowe istimewa lagi barangnya. Sange tas oleh urung diapa-apakno. Iki padha tas oleh pisan. Rada mirip-mirip ya lek ditamatno ya tibake. Nah, mek rada gedhi, rada cilik. Desainnya maksudnya disangi rada iya sejenis lah. Tapi iki Yamaha. Iki Yamaha Saber. Yamaha Saber 2016. Plate DK di barange. Apik wis di dekali tipis-tipis ini VR 46. Wah, Bang Rosi. Iki. Apik lek bedae. Cuma iki tas oleh sadel-sadele iki wis jebol, engko tak gantenane. Nah, kuwi. Kulite tok lur, engko garek ngumbah wis pangkling wis. Apik lek bedae. Gak kecewa sampean-sampean kok.
Apik tenan wis. Bane lho. Ayo kandel-kandel bane sian. Mending pedae. Apa mek sadel tok iki wis. Iki tok nganune. Paling 50.000 beres lho. Iki andinge urung regane. Lah iki regane 15 juta lho. Saber 2016 komplit urip. Iki mau regane 15 juta Yamaha Saber 2016 plate DK pajak dawa. Lah iki mau 2013 pajake mati. Alah 22,5 ae ra apa-apa wis. Mbuh matine pirang tahun kok tak delok ya neh. Tas oleh iki. Nah, iki regane iki sakmono kuwi mau wis. Iki enek neh CB 150 lho. CB 150 2014. Iki barangnya apik barangnya, mending bisa mendelok nganune. Nah iki orsinilan stripe ori lho niki, malah apik niki. Nah ori iki stripe orsinil lho, lek orsinil kuweleh. Lek sing gantian ki ngontok-ngontok. Iki bedae. CB 150 iki 2014. Nah, iki bane pengen roh ya sip ta. Ban setengah pakai ta. Iki bodine samping kene didelok. Boleh barangnya masuk wis. Iki kanggo sama-sama wis koyane masuk lagi. 10.700 lur. 2014. Rego 10.700. Iki sing murah-murah iki. Lek pengen golek Vario, taune ya rada enom, 2013. Warnane ireng. Iki bane lho. Kok ya sip-sip iki mbok delalah bane. Apik-apik. Iki 2013 minus mek pajak. Nah, pajaknya mati bulan malah sik winan lho 12 iki lho. Sik telat sak wulan sian. Regane 6,5. Kurang enak piye. 6,5 untuk Vario 2013 lho. Iki andinge sing urip. Taune yo padha 2013. Tapi pajake urip. Iki wis speke padha wis. Lek bahane malah menangani iki lho. Lek iki rada tipis iki. Iki regane 7,5. Iki. Nek kalah pajak lho, iki dipajeki paling ya kurang lebih sithik. Wis padha ae lah garek milih sing ndi sampean. Njaluk pajak yo kene. Lah iki andine sing rada ngetren yo iki Scoopy. Iki 2017 pajake anyar. Scoopy 2017. Warnane putih paduan hijau. Apik lek warnane. Ayu, ndontok ya. Bulan 10 pajake dawa apa? Saiki sik bulan 1 ya. Nah, iki. Wah, bedae mening wis. Iki 15,5 lur, 2017. Scoopy 2017 rego 15,5. Lek andinge iki ono Yamaha Lexi. Nah, Lexi 2021. Wah, barangnya super. Wis didelok dhewe iki. Nah. Wah, bodi-bodine sik nganges. Sik muni dan bye. Wis istimewa lagi wis gak nyacat. Kilometer sik 20.000 lur. 2021. KM sik 20.000-an Lexi. Alah regane 16,5 ae lur. Wis ono digas. Warnane ya sing ireng dop. Apik lho dae. Nan jamin istimewa. Wis ono rego 16,5 nggawa Lexi 2021. Wis kuwi dieling-eling. Taune 2021. Wis istimewa lho dae. Wis ning andine iki ono neh iki. Iki PCX
2018 daya apik mulus dan wis lek tumpakane koyo numpak pesawat terbang lho, nganteng jaran enak wis enak nih gila bani ngarep buri anyar pajaknya didelok baik ngorok-ngorok pajak lur lho jajate wah sik muni wis sip kategorine wis masuk lah bedae lho entah baik body nih wis kono nang digas iki regane 23,5 2018 lek bedae wis ora usah nganu wis kono gedang didelok ning omah dinyang kuate piro sajakane untuk badi ya wis monggo ngono ae wis tipis-tipis ditelateni lah di stokis gare iki bedae stoke beda gare iki lur ready nah iki monggo sing berminat langsung WA nomornya yo enek wis iki aku alamate ning Jajak Banyuwangi lur iki wis dodolan oman ini iki lur wis ditelateni ae oke yes salam kangge sampean kabeh muga diparingi lancar dina iki matur suwun wis ndelok videoku wis ngene iki lah isone oke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.